salah. Ya. Ayo dulur-dulur Karang Taruna. Oke, untuk kedua mempelai Mbak Farida dan Mas bawa ketiga. Thank you.
tentunya sekali lagi untuk dulur-dulurku yang punya wilayah dadu. Oh ada wong, yuk kene. Yo oke. Bocah ini dan reok Bang Toto Sinuman-sinuman kodrong edan bocah yang anak gendilong bocah lo pola ramani tato yo kene mumpung lagi penceng podo penceng itu tato kene to ayo to waktumu ijek setengah jam ayo kene aku degleng aku yo melok degleng aku tenan aku nyambut gawe ning kene iki pokoke seneng to mumpung para kadang-kadang sinuman santri pekok Pak. Oh santri pekok lha ya kok santri kok yo enek sing pekok lae iki mumpung ngantene yo kepareng Mbak nganten Mas Nawang. Lah kok MC-ne koclok ben koclok kene nyenengke kowe-kowe kuwi kabeh wae. Tenan ora ngene ra koclok ya ora payu. Yang punya gigi gingsul kene.
Dulur-dulurku sinuman kene ayo. Apabila tukang son. Mas son. Sik lagi pocelok-pocelok ning buri kene, joget kene sisan gak apa-apa. MC-ne pekok aku ya rada pekok agar wis ayak ngene, kesno kesmo wis ngene aku ya melok ngene pokoke. Randy Sukesmo. Lah ya to Ren. Aku ki pengen senengane mung garapi aku kok tenan. Aku seneng ketemu ning kono kae. Mbak Sri, ayo joget. Nanti dikasih lintang asmoro sama lamunan dikasih, ora usah kuatir. Juga spesialis dulur kulanang, juragane riok, juragane kadak, kadake gak enek ya sing digowo baskom gak apa-apa. Nanti lintang asmoro sama lamunan dikasih. Ayo dikasih Mbak Idah tadi lagunya apa? Mau permintaan Selendang Biru. Noh ini pamundut saking dulur-dulurku Sinuman Putri dan Mbak Ngantainya tentunya. Mbak Farida. Oke, kita bergoyang bersama Mas Nganten. Mana Mas Nganten? Mas Nawang Wijayanto. Mas Nawang kemana Mas Nawang? Oh di situ. Ayo kene. Karo garwane. Ayo. Ayo ben ketok. Ayo Mas Nawang. Rukun ayo kene. Kowe jalo yeah. Lebih mending aku singale yen kowe wis mati rasa andang mau. Oh shit!